Sama siapa, Bu? Yang Mbah Ali Sastro. Ali Sastro. Banser ya? Dari ibu apa bapak? Yang Mbak ya, Mbah Uyut. Yang kemarin kita pemutusan. Pemutusan. Oh, Terus ya. Setelah pemutusan itu ya apa ceritanya? Oh ya, apakah masih kemarin terakhir di Sambangi bagaimana? Kan ditarik. Kecilin deh suaranya, Dek. Iya. Gak iso engko. Tolong. Oh, udah, oke. Heeh, di luar aja. Apa? Belum ini Belum disambang ya, baru ini ya? Baru ini. Soalnya pertama itu ngamuk sekali. Bu, ini sambang arwah tua lo ya. Mesti jadi begini, jadi begini. Bu, anaknya rewel. Anaknya sampean kok sing bermasalah lo ya. Aku gak ikut campur lo ya. Iya. Samar unek-unek ke. Enggak apa-apa sini. Berdoa ya. Kok sulit aku ya? Siapa namanya? Mbah Ali Sastro. Assalamualaikum, Mbak. Mbak. Assalamualaikum. Mbah Ali Sastro. Assalamualaikum. Mbah Ali Sastro. Saya cucu buyut. Harus disebut no saya siapa. Assalamualaikum. Bang Ding. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mbak. Assalamualaikum. Ini putune, Mbak. Ya napa kabare, Mbak? Hah? Abot. Oh, abot. Kenapa abot, Mbak? Dodoku abot ketindihan. Oh, dodoe abot ketindihan. Batu. Mbak, ngapunten ya. Saya minta maaf dulu. Seandainya dibaca boleh nggak cucunya biar tahu. Mbak biar nggak berat-berat cerita, nggih? Mbak ya, Mbak. Mbah Ali Sastro ini masih tertindih batu besar sekali seluruh tubuhnya, ini batu sangat besar, pegangannya belum lepas, ini masih pegang. Terus ininya juga ada batu tertancap, batu yang dipecah. Gepeng itu yang dipecah itu loh di sininya. Terus ini terikat seperti apa lek ngarani wong niku, cekelan niku apa sih? Pegangan. Iya, seperti itu, yang dibungkus kain itu loh di sininya, di lehernya. Sudah. Mbak, ngapunten nggih. Bagaimana caranya untuk anak cucunya mendoakan biar mbahnya ringan? Aku gak seneng ana swara cah cilik. Sampun, Mbah. Dongake wae terus, aja mandek. Oh, dongakno terus aja sampai mandek. Terus, Mbah. Terus memohon dan berdoa karo Gusti Allah. Terus memohon dan berdoa pada Gusti Allah. Oh, ditampa mbok ora. Tetep wae ndonga, soale pancen dosaku gedhe banget. Menyadari berarti mbahnya. Akan mati aku ya tetep jahat. Mati pun aku tetap jahat. Aku gak sadar saiki. Didoain gimana ya? Mbah, mau tanya kemarin pemutusan, terus keadaan jenengan gimana? Rontok kabeh aku. Hah? Rontok kabeh. Oh, rontok kabeh habis pemutusan, alhamdulillah. Tapi aku lemas gak iso apa-apa. Nggih, lemes gak apa-apa. Nggak apa-apa, didoain terus ya, Mbak. Di sini kan sudah aman, Mbak, nggak dipegang dukun lagi kan. Ibaratnya menunggu pemulihan dari anak keturunannya yang mendoakan. Kalau anak-anak keturunan mendoakan lebih kencang lagi, amal jariah lebih kencang lagi, insya Allah membaik demi membaik, membaik. Ini ibaratnya orang yang sakit kronis itu bagaimana sih? Kita harus sabar ya, apa caranya sembuh. Makanya terus doa Nggih, Mbak. lan mohon ampunan. Aku saiki gek sadar wingi-wingi aku durung. Aku kok seneng ana suara cah cilik. Wingi-wingi aku durung sadar. Mati sewe jahat. Makane saiki siksane apa wae. Aku mencoba ikhlas. Alhamdulillah. Keikhlasan itulah yang membuat nanti Allah sayang kali hambane sing ikhlas. Muga-muga doa-doa di sini Gusti Allah nrimo. Nggih, Mbak. Muga-muga Gusti Allah nanti mengampuni dosa-dosanya. Nggih. Sekujur tubuhku gatel tenan. Sekujur tubuh kenapa, Mbak? Gatel Oh, gatel, busuk. Terus berat karena tertindih. Harus ikhlas nih, Mbak. Doain terus lagi, Mbak. Aku ikhlas. Matur nuwun, sapa iku putuku? Sapa matur nuwun apa? Neni, Mbak. Neni, Buyute, Mbak. Buyutku matur nuwun. Oh, ana salah satu anak sing salah satu keturunan sing eling karo jenengan lho, Mbak. Iki berjuang bagaimana caranya jenengan diperingan siksa kuburnya, nggih. Sampeyan dulu berjuang untuk anak keturunan. Saiki di antara salah satu anak keturunan berjuang untuk mbahnya. Ya. Matur nuwun buyutku. Sapa iku? Sapa aku lali jenenge? Neni. Neni. Neni matur nuwun. Tangannya dipegang, disalim angsal, Mbak. Ayo, Mbak. Keturunan isih ana sing eling karo aku. Lah kan ya ono imbal balike, Mbak berjuang ya untuk anak keturunan. Aku biyen berjuang yang nggo anak-anakku. Saiki ada salah satu anak yang berjuang untuk mbahnya. Aku di ngapura nek gara-gara kelakuanku dadi berdampak buruk neng keturunanku. Aku gak sadar saiki. Aku gak maksa kudu ndongake aku. Kita doakan terus nggih, Mbak nggih. Seikhlasmu wae, Nduk. Aku gak iso maksa. Insya Allah ikhlas kita itulah. Ikhlas. Insya Allah ikhlas iku diijabahi Gusti Allah. Nuwun ya. Nggih. Gak digawakno roti, Mbak, roti ya, Mbak. Iso dadaku apa tenan. Gak iso lungguh apa tenan. Tenggorokanku isih ketusuk. Duduno ae. Duduno ono sarunge ono anune. Oh, oleh-oleh tok. Mbak sak kerdus sampean nggawa sak kerdus. Tak bawain oleh-oleh Mbah saged. Mboten. Mboten saged. Sing nrimo nggih sing ndelok-ndelok niki. Matur nuwun. Disedekahno ya, Mbak. Disedekahke nggih, Mbah. Muga rezekimu tambah akeh. Amin. Amin, amin. Aja lali salatmu. Nggih. Maca Al-Mulk sadurunge turu. Apa bar Isya. Tahajud Gusti Allah seneng karo wong sing tahajud. Terus critane Gusti Allah. Intine Gusti Allah ki ora gila segalane. Kowe meh nganu ya luweh, ora ya luweh, tapi Gusti Allah seneng nek hambane iso ngelingi Sang Penciptane. Ngono ya. Sampun nggih. Watune kok tambah cilik ya. Watune tambah cilik ya. Lah dungane keikhlasane. Ikhlas itu kok putune kan barokah entuk, Mbak. Aku bareng ngeki ngerti tes iki lho sing tak kon tahajud. Watune teko-teko mengecil. Sampun nggih, Mbak. Lah. Matur nuwun ya. Nggih, sami-sami, Mbak. Wis ya. Bismillah. Allah. Iya. Aduh, Wah, wah, wah. sesek. Iya kayak Luar biasa segunung. deh, pemutusan ya langsung. Iya. Ini pemutusan hasilnya luar biasa. Kan tadinya masih ngamuk-ngamuk begitu. Oh, sekarang kan keikhlasannya punya. Ikhlasannya Ya Bu bener punya. bora pokoknya. Iya Bu, emang dia merasa bersalah sekali dari hatinya. Tapi sing menurut aku sing pelajaran yang kita terima itu malah satu buatku soal diterima Gusti Allah enggak, kita kan enggak tahu. Ini loh dulu Mbak Yute iki melakukan seperti itu kan demi anak keturunane. Iya. Ngono loh. Lah terus yang lainnya sudah tertutup, nggak ada yang tahu, di salah satu anak keturunan itu ada yang eling ya apa memperjuangno Mbak iki. Lah iku loh. Kan ono Mbak Bali, itu kan luar biasa. Loh lah makanya banyak ini dulunya Bu Yuti Kan ini berjuang. dulunya berjuang untuk anak keturunan sampai ngelakoni ilmu, berilmu semuanya, dilakoni jahat, dilakoni Iya, semua. dapat rezeki. Dapat rezeki, dapat itu niatnya kan gaya anak keturunannya, bukan untuk dia semata. Terus yang dilakoni kan wis ibaratnya wis melebihi dosis lah ini. Aku nonton ilmunya seperti ini ku. Nah, terus di berapa ratus anak cucu keturunan itu di situ ada cukul ibaratnya, ada sing tumbuh dari benih yang berjuang untuk memperjuangno untuk Mbak E iki untuk diampuni dosa-dosanya karo pangeran. Sing anak liyane gak kira kenal. Ngono lho maksudku iku. Ya terus ya anjene Sebagai kok contoh, sebagai apa, contoh lah nanti kita ini. untuk orang lain, Jadi walaupun kita itu apa berjuang untuk anak cucu semuanya lupa dengan kita, nanti ada salah satu anak cucu kita yang mencari berarti ngono. Ya kan? Ya Karena kan, Allah itu Maha Pengampun, ya, Bu. Ya, Allah alam. dilewatkan begitu. Itu pemutusan kemarin sing tak pegang itu anu apa? Selendang. Selendang. Itu yang tak pegang. Kenapa kamu Ningsih, kamu ingin nggak ingin tahu selendang ini kenapa aku minta merah sama Putih. Oh, yang Iya, semalam. Lah itu pelajaran yang sangat luar biasa Di balik loh. amarahku, Di aku masih- balik amarahku Dan yang sangat emosiku. emosiku yang luar biasa, aku masih terselip Kebaikan. Kebaikan. kebaikan di dalamnya itu gitu loh. Lah sebaliknya kebaikan itu masih ada tertanam ya keemosian itu, kemarahan itu. Ya itu pelajaran yang sangat luar biasa untuk kita itu. Saking gak gelem metani wong-wong. Benar. Ya kan? Sak jahat-jahatnya kita itu masih Masih ono ada sing baik. terselip kita Ya, itu pasti iba sama orang lain. Ya itu pelajaran loh. Jadi awake dhewe berjuang sampai mati-matian iku wis duwe anak cucu iku baik iki masalahnya lumayan jos iki. Tadi banyak tanah yang masih nempel-nempel, terus ada uletnya tuh banyak banget, mungkin 1000 jenis ulet pun banyak, tapi dia nggak berusaha menggarap apa ya, dia udah Wis pasrah, kayak ikhlas, saya ikhlas. ikhlas ya Allah, begitu dia. Dulu kan nggak ono iku, pok nantang Iya. tambahan. Nantang siluman, siluman apa waktu itu ya? Harimau. Harimau, ya. Makanya bilang rontok semua. Rontok anune Apa ya? bulunya. Bulunya rontok. Makanya dari pemutusan itu dia banyak yang rontok. Dari rontok itu, rontok hatinya sing emosinya seperti itu sama iki loh, iki apa? Taring. Taring-taringnya itu ini mulai rontok Kukunya. ya. Akhirnya dia kan yo iki pelajaran juga untuk kita ngono lho. Dadi awake dhewe Ternyata habis masih pemutusan. mencak-mencak kaya apa awake dhewe iku ya harus lunak juga. Iya kan? Dukuro pangkate dure kaya apa? Jatuhnya ada saja macamnya. Iya. Entah disenggrek, entah diambil petik pelan-pelan, entah dilempar, entah jatuh dengan sendirinya. Ojo sombong kari wong. Mau perkara pangkate dhuwure mau tegese gak ilo-ilo. Iya, jatuhnya itu macam-macam. Iya. Ya terus lanjut tadi Bu ya. Mohon maaf. Setelah pemutusan tuh efek yang terasa di keluarga gimana Bu? Setelah Banyak banget. Coba. banyak banget apa ae? Apa aja? Apa ya, lebih plong lah pokoknya, kayak Lebih Enteng, enteng, enteng. Jadi nek dulu tuh kebahagiaan ada. Kayak dulu kan fokus ke Faiz, jadi kita nggak kayak hidup Untuk kayak hidup. nggak ada yang lain. Hidup lah, kayak Sekarang lebih ikhlas begitu ya. Sekarang lebih plong ya wes, Ais kayak gini ya wes gitu, kita jalani. Kayak semuanya Terus Allah Faiznya yang juga alhamdulillah anteng banget, Ah. nggak goda gitu loh, Bu. Biasanya kan Bodoh apa kita emosi terus naik turun emosi, sekarang sudah alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalau kita itu walaupun dikasih ujian apapun, kalau kita itu pasrah, malah enak kok. Berarti pemutusan nggak cuma yang hidup yang berdampak, tapi yang meninggal juga berdampak. Itu antara percaya dan tidak. Kenyataannya kita kok ngerasain. Yang ngerasain yang bersangkutan, yang melihat kan cuma sekedar melihat. Dia tidak pernah merasakan karena dia tidak mengalami seperti itu. Coba ngalami seperti itu ya kalang kabut. Belum tentu orang lain yang diuji kayak sampean dia kuat, belum tentu. Lek orang yang nggak ngerti yo ngoceh. Tapi malah terus. Padahal sampean wis kejet kemet koyo anu pitik digetes, lele digetes. Pitik jengking ya. Nah, sudah ya. Alhamdulillah. Ibunya ini juga baik terus. Makasih, Bu. Alhamdulillah pertemuan dari Faiz ya dulu. Ya. Pertemuan ya aku. Iya. Pertemuan karo Faiz kodok kupingan itu enak. Oh ya, dulu sukanya gini Faiz. Iya. Nggak, denger orang aja nggak suka ya.